Oh, ki saka Pak Jumakir. Oh iya. Napa? Tembang kangen. Endi piyaine ana, Pak? Pundi Pak Jumakir? Nang parkiran. Oh, rawani. Rawani rene rasangu. Ah iya. Ya wis ra apa-apa. Oh, nggih lajeng napa tembang kangen? Ya tembang kangen ya kena dibawani, yo wong loro. Apa setia tuhu? Ya, mangga. Ayo. Acet turun. Wah, aku ki tetengok ya lungguh ora turu aku ki. Kowe ki ora ngelokke kowe. Oh, tak kira ngelokke aku. Wong kok gegeden rumangsa lho. Ora go rumangsa sing gegeden aku ki. Lha apa? Klambi kuwi ya gegeden wae. Sari kaki tanah tewat nganglang jaga. Nyang geng pokol, nyang geng pokol kencak nane lo susul anakmu kowe mak. Heeh, maune ora melu saka sewon kok mak jedul. Ya, saka omah kene. Areng dingkek bapakne. Ha iya. Yo. Sacile dibasake dingkek ngene. Tato Tato Lak Sandang Sandang Kelawan Pangan Nipun Nipun wong melek sabarna Rimo Rimo rasa genti-genten mbak, bareng wae. Yo tembang kangen mangga dadas. Hey yo. Yeah.
suwun Mbak Ayu, Mbak Tatin. Yo.